sialan. Buang sampah tuh pada ngawur. Dilaknat karo Gusti Allah. Kafok ngembe. Padahal kan wis jelas. An-nadhafatu minal iman. Amin. Assalam. Mbah Min kon bikin kaget aja ente. Ah. Pamitin, Mbah. Kalau Mbah pamit dulu. Eh, Kaji Badrun. Wonten apa, Mbah? Kuwi mau donga apa? Eh, donga sing Afendi. Donga sing lagi entis mau kuwi lho. Ah. An-nadhafatu minal iman. Sing kuwi. Yo. An-nadhafatu minal iman. Kuwi dudu Mbah. Sampun, Mbah. Ngapunten, ane pamit rumiyin. Kuwi mesti donga lancar rezeki to. Hah? Donga lancar rezeki yo kena. Ben ora buang sampah sembarangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. An-nadhafatu minal iman. Hah? Wah, lumayan oleh donga saka Kaji Badrun. An-nadhafatul minal iman. An-nadhafatul minal iman. An-nadhafatul minal iman. An-nadhafatul minal aman. An-nadhafatul minal iman. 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 An-nadhafatul Amirkun, ini ngatur ke santunan kakek yang sepuh saking Pak Sobari. Bih. Santunan, Mbah, mungkin ditambi. Oke, Mbah, parah gih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anadul fatul iman, anadul. Wah, anadul fatul iman langsung bekerja. Hah? Wah. An-nadhafatul iman pancen tok cer tenan iki. Lumayan iso kanggo ngopi. Yuk. Matur suwun, Mbah. Niki kula sampun ditraktir ngopi. Tenang, Feb. Nek ming kopi aman. Penting aja njaluk ditraktir mangan. Pemeneh mangan nasi padang. Lah, kenapa, Mbah? Ya ndak mampu ah. Alhamdulillah. Nikmat tenan kopine. Eco nggih, Mbah. Iya, Feb. Nikmat tiada tara. Kula kok heran nggih, Mbah. Padahal kopi niku kan rasanya pahit. Kok iso nikmat nggih, Mbah? Iya, Feb. Kopi ireng kuwi iso ngajarne awake dhewe nek rasa pahit uga iso dinikmati. Leres, Mbah. Senajan uripmu kit biyen wis pahit, dinikmati ae. Mengko lak tambah pahit. Pripun to Mbah Mirkon ki? Nek urip kula niku mboten pahit, Mbah. Ning mlarat. Padha kuwi biangane. Eh, Mbah. Mengke niku pemilu jenengan badhe nyoblos sinten? Ah, aku ya jelas milih sing ono duwite lho, Feb. Lha Mbok, kula nggih purun, Mbah. Emange wonten apa, Mbah? Sing narangi arta? Tekan sprene iki durung ono, Feb. Apa mbanggok apa ya? Mbanggok teng pundi nggih, Mbah? Mbanggok nang Thailand. Hah? Kok nguyu? Lucu ya, Mbah. Lucu piye? Mbanggok nang Thailand kok lucu.
Nek niku Bangkok, Mbah. Ya kuwi maksudku. Apkum hap kowe, Mbah. Hah? Apa nyantolne Pak RT apa ya? Wah, padake bansos to, Mbah, Mbah. Nek kowe nyoblos apa, Feb? Kulo asline nggih bingung, Mbah. Badhe nyoblos sinten? Lah kulo nyoblos sinten mawon kan nggih. Sing dados sami mawon, Mbah. Sami mawon piye? Kayane nggih. Kulo kok sami mawon tetep larat nggih, Mbah. Huh? Tetep pahit yo uripmu. Kayane nggih. Sampun takdir, Mbah. Melarat kuwi dudu takdir, Feb. Tapi nasib. Nasib bisa dirubah carane nganggo ikhtiar. Lah niku, Mbah. Kula niki nggih sampun ikhtiar. Ikhtiar niku kan berusaha dan berdoa toh, Mbah. Kula niku sampun berusaha secara total, Mbah. Nampa kula niku lali lindungo nggih. Lah kuwi kudu seimbang. Ibarate wong mlaku sikil kiwa karo sikil tengen gentenan. Masa toh, Mbah? Ora percaya. Jajalen. Jakob. Kaya pocong. Bener juga ya, Mbah. Yang seimbang. Terus kinten-kinten donga napa nggih, Mbah? Ah iki, Feb. Aku ana donga mujarab saka Kaji Badrun. Napa niku, Mbah? Ana do fatu minal iman. Bukane niku hadis, Mbah. Apa ya? Lah nggih, Mbah. Nek mboten klentu niku artine kebersihan adalah sebagian dari iman. Nek tak praktekke langsung tok cer. Aku untuk duit saka Parno, aku cukup ngomong ana do fatu minal iman. Apa kuwi manjur gara-gara saka Kaji Badrun nggih? Iya, dene kan suwe ning Arab. Hah? Ning ngoten kula purun, Mbah. Marane Kaji Badrun yuk. Iya. Mbok menawa Kaji Badrun niku wonten donga sing cocok nggih kula. Ayo. Ayo, Mbah. Tunggu kene. Niki saestu, Mbah. Ngentosi Kaji Badrun teng mriki. Iya. Mengko mesti lewat. Dalane kan mengi kita. Ming bolak-balik lewat kene. Kaji Badrun wis kaya setrikaan. Hah? Lah niku Mbah, Kaji Badrun, Mbah. Kaji Badrun! Ya, Sang! Kita aneh! Sialan ente! Kita aneh muncul! Terus? Ini kok pripun sih? Ya, Sang! Kaji Badrun! Iki Febri menjaluk dungo ben lancar rezeki. Nggih, Ji. Mbah Mirkun kan sampun angsal donga sing panjenengan. Sakniki kula nggih nyuwun donga. Wah, aneh-aneh wae ente. Donga apa? Panjenengan kan sampun dangu teng Arab. Mesti dongane tok cer, Ji. Kula nggih nyuwun donga anti melarat ngoten, Ji. Wah, ente kira ane dukun. Sialan ente. Nek njaluk donga kuwi marang Gusti. Duh, Gusti. Mugi-mugi kula mboten melarat. Terus donga ente dijawab. Wah, nek iki koyone angel iki. Terus nasib kula pripun, Ji? Oh, kula ngertos. Kula niku melarat mesti gara-gara pemerintah pun mboten peduli kalih rakyate to. Ah, sialan ente. Melarat nyalahke pemerintah. Nek mboten nyalahke pemerintah, kula nyalahke sinten, Ji? Ini nyalahke ente dhewe. Ana kandhane yo, melarat kuwi tegese manes. Makane ente dadi wong aja manes. Ente kudu sregep. Rubah nasib ente ben dadi wong sugih. Sampun, Ji. Sampun apa?
sampun sregep. Sregep apa? Sregep tangi esok. Ah, fitek yo tangi esok, tanggu lantai. Wong niku kan ben esok niku tangi esok. Terus adus, bar adus kula standby. Biasanya nggih wonten tiang telepon, kan jaluk tulung, ngik damelan, kan ngresik-resik kebon. Pun langsung kula gas, mboten kula tolak. Kurang sregep nopo, Jal? Ente kok jangan tani fulus seteko, tapi obah honggong gula fulus. Yo, Mas. Ane pamit sik, selak fit ane tekan arep iki. Sekedap ji. Apa? Tunggal donga mawon. Ah, ribet banget ente. Yo, Mas. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Wes, ane pamit sik. Loh. Bukannya mau donga mangan yo. Ora apa-apa. Lumayan, Feb. Sanajan ming donga mangan, penting wis entuk donga saka Kaji Badrun. Donga sih donga, Mbah. Tapi apa sing dipangan, Mbah? Mangan angin. Sik, balik ning. Wah. Nah, sengkas. Rung kabur. Pak Duk ketan sor ngene bae. Nah, ngene ya. Nah, bocor sithik ora apa-apa. Wis bar iku langsung duduk tenan. Banggo ning Thailand. Banggo ning Thailand. Kok guyu ya, Fat? Kok guyu? Banggo ning Thailand kok lucu. Banggo ning Thailand kok lucu. Nek kuwi Bangkok. Nek niku Bangkok, Mbah. Nek ente pengen suga, rubah nasib ente ben dadi melarat. Nek ente pengen suga, rubah manis ente jadi melarat.